Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tangane. Inyong iki. Lek lincung, linyung. Nek linyung manganen. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semar dengan ini untuk tangane linyung sikile. Ayo Prabu Gindranya Sapa? Prabu Gindranya Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranya Gendra Suropati Gendanya aku entuk pepunga. Mundur. Ora lepel. Ora lepel. Oh. Mlebu laladan Karang Kadempel. Ana satriya kanthet ngeyayat bringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Mandeng karo aku tanpa dep. Sapa kowe? Takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki. Raden Setyaki dasar para nyata. Balik kowe sapa? Kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati. Aku tumenggung Sumbang Suradikja, ya. Sing mburi sapa? Takon karo aku. Panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Kakang Mas Janaka wonten mriki. Iya, Setyaki. Wis penake aku tak ngaso. Ae wedi nek konangan. Mboten niku wau Bagong. Caidan lho. Aku Bagong, ngapa? Ayo. Takon ngapa kowe? Oh, Bagong. Heeh, dasar para nyata. Pangkatmu apa? Lho, RT. Omong RT kok gleleng ora. Weh, gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi? Aja sok nyepelekke terus. Sapa kowe? Sumbang Suradikja. Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa. Sing mburi dhewe sapa? Petruk, kakangne Bagong. Anake Semar nomor 2. Wo lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh, Gong. Oh, ora usah wedi lho, Tru. Ndara Sencake dibantu. Ora usah mbok bantu aku ijen ngrampungi Wadyabala. Saka pagralun kelakon ora usah dadak mbok bantu. Weh, ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel. Kula dilairake enten bumi Karang Kadempel. Nek nganti bumi wutah getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngenten nek kula ora tampil wirang bebarang ya, Tru. Ya ora-orane mateni prajurit sing elek-elek. Aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki dedaya iki, Tru. Aduh golek sing elek-elekan wae. Oh, sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek dase. Ha iya. Pokoke ning melu perang sing penting ra ketok ngono to. Heeh. Wis kono do lunga wae aja dugem remeng. Menungso iki tak sampurnake Bagong. Sampurna. Oh. Napa niku Bathara kok? Ora. Kok sampurna? Sampurnake tegese tak patenane. Lah, ngono. Lho. Kowe ngrasani arep nyirnake karo aku. Ora sagokan gunung tanpa guna. Kowe tekan kene dikongkon ratu Gusti Mukinen gawe geger Karang Kadempel. Ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Wah. Babu. Wani harau sing tawedene apamu. Ora mingkas karo tebak danamu kene marganing patimu. Maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo.
Surojek Jawa Barat. Sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah. Mati kowe. Woi. Hut. Wah. Aduh.
Rene tak nei dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iya. Maksude nyanyamu. Sapa? Kowe. Aku piye? Nyanyamu. Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu. Oh, jeneng. Mau jeneng. Petro. Nya. Petro. Nya. Petro. Neu. Nyemunya nyanyi nih. Nyemunya apa? Ngomong apa Cak? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong bareng kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Truk? Wo. Aku ya ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Naman telu. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Nah, anakku. Lumenggung. Anik anik mah. Hah? Lumenggung anik anik mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Pak Nigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyukun dak matos. Tukang dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi ade ra lara ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngono iki. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur awe enak mati maju mana tam banyak apa ya. Tulis oke banget. Ngomong oke banyak tulis oke banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incong iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong iki paham ngono ta. Semangat dengan ini pondok tangane lincung sikile. Ayo kono nyang Prabu Gindranya namanya. Sapa? Prabu Gindranya namanya. Maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo, tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranyana. Gendra Suropati, Gendanyana. Aku entuk pepungah. Mundur. Ora level. Ora level. Ya. Aku nemunggung ere. Mundur. Wah, kepruke watu ndase ya terus aja sing. Aku dinake kere, aja sabar kowe iki. Mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki. Nyang apa? Aku aja dimecake. Iki kulino blut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anyira manye marano. Nyanyi ora gelem mundur. Lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kejem. Aku ki selak mumet e.
Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Ben modar mbok men. Heeh. Jarike apik to. Heeh. Ajuke ya. Aja ngene wong mati iki medeni. Ora wedi ro demit. Oh ya wis. Lurek. Heeh. Prada Mas atu menggong e. Ha iya. Copote wis. Lumayan iki. Ha. I dosa luga ngono kuwi njupuk sandangane wong sing mati. Ah ora urusan. Mungsuh ya wis. Kacoke ya lumayan. Waduh gede banget. Disekeng. Ben cara kuno disekeng. Mbangane ra ganti. Jetemene. Mayan iki rada larang. Mbangane krokodil. Wedan gareng iki ketegelen nek kuwi. Wedan nganti kaya ngono iki to. Ha wis mati wis ora krasa. Lho mbakune mawut-mawut kok. Takku kowe apa lintingen? Moh. Yo kon linting aku ora. Kuwi cepet banget lho tenan disumet. Durung semat nyerot wis makbut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amo Suramarata, Jayamrata manggen padha-padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibak kiteng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, tindha ninggen cengel nganti jengklit tutuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki gayenge nek ming gelut karo aku. Setyaki niku. Damangi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian Satya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta, mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun sok nyawang tuane sing baku semangate. Oh, inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun.
Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Swaropati. Ngedian nganggo suluk barang. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Oh, iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amok Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Brengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentiaki. Sentiaki, ya ampun, jenenge Sentiaki sentil. Sedikit menjadi kowe iki ngopo? Gemes karo sampean, gemes ya ampun, tak jiwit lho. Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula, yo maju mungsuhe gilani. Mang semikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun? Ayo, kene. Legane atiku. Mungsuhe Cici mual wetengku.
Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikane ora kasar-kasar ya ampun menjenengan wong tuwa ya dicokot benggala harus sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Migat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha ta? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Bucak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun gugarpe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngapa? Aku mau tuku kirike kae. Wis kene dite. Pira? Wis sakarmu lek ngene iki ana dit 200 sanguku. Le pepayon, urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyak ya Satpol PP. Ya. Yo, kae kirik cilik kae to? Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jegok pisan, nek njaluk ora tambah jegok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jegok pisan, nek ora gelem jegok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wah, iya. Gelem ora? Nek gelem jegok pisan ora gelem jegok pindho.
Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Ya wis ora apa-apa tak ikhlaske. Tambah ali-ali gelem ora nek gelem jaga pindho nek ora gelem jaga pisan. Wah, jadi wale-wale. Hah? Nek ora gelem jaga pisan, nek gelem jaga pindho. Ora diwale-wale. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diedeli maling. Amok karang kadembel legane atiku gugu. Jaya merata imbangan padha. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lagu melek saben bengi tangan dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Wah, musuh boloto. Lagu nancep dari tangan boloto. Mutar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwasne tak dongake mesti muring-uring. Ya ampun, Mbah. Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbak. Inggih. Sesuk bengi jek nyambut gawe waras ya. Yang golek pasaran ya waras ya, Laura. Aja lara ndak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya, Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak. Lah ya, amuk endi wong Karang Kadembel. Sawa panengah Pandhu Raden Janaka dasar Puryata Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kowe boyong Kakang. Wah, kelakon penjang kamu Parade. Wah. Edan. Ya. Wah. Wah.
Yo, pancen wong Digdaya. Pancen wong pilih tanding wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe barat. Kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale lah golekane gareane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sesemban kula Gidha raosing manah kula dupi sakathahing para kawula kareng kadempel sami alok. Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten nggadahi kekiyatan sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran boten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamu Semyang Jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakunjaran dina iki.
Petro mlayu-mlayu ning ngopo? Ngaturake ketiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Yo, kene ngopo? Ngaturake ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Yo, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kali Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Ana rawaye lah kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Ndara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong karo prajurit Pagralun. Ndara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa karo prajurit Pagralun. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Ngguku karepe dhewe kowe boyongi para Pandhawa. Nata Mantura Prabu Baladewa. Babarno pisan lekane atiku, Pak. Wah. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wirayang Barat. Wah! Tebat kaya kilat kesit pindha tatit lambahing jemparing Yai Candra Wirayang nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Swaropati bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhe dipun damel wirang kenging dadaning Nata Mandura ora sirna marga layu ical wujuding Nalendra dadi wujud sardula sak jaran teji gedene. Maning jajalan sekurtaning bawana iblis anak. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jemparing. Wong jireng keteh wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa legane atiku. Petro ngopo kowe malah nangis ning ngarepku ngopo? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Nek sapa ya, Truk? Ngono kae kok. Kowe takkan dadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampeyan durung krasa. Kowe nggo panggilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo panggilan barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampeyan. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara. Wah, mati aku Petro kandhane. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ngene piye? Ora ya ora ngerti kaya.
ayo larang lho kowe. Aduh Petro, aku mati aku. Walal piye Petro kanane aku tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pon. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngene. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Semar. Aduh Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Monggo aku ora krasa kena panah kok. Petruk sing ngandani aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi ngene. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni mang goleki Gendra Swaropati nika ling unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampean ngluwari Pandhawa, sampean bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, dalah, mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe. Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. Wis senengane ora. Mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku ki biasane ngetutke satriya, iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak, macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh nggih nggih, waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mungkin nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe. Hus. Aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kaya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. Utawa aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono aja mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi? Aku yo mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita, mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong, macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngetutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku ki Baladewa, ning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ra tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah, gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh, siap. Nek iso wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku, nggih kula derekke. Gareng nendi mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Swaropati. Yo, aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk kepadang Ndara Baladewa.